Junggrang nonton campur sari. Semonggo. Monggo Pak Karmiti CS. Sekawan Pak, kalih mboten napa-napa sekawan nggih, mboten napa-napa. Sing penting genep. Monggo menawi kersa Pak minggah monggo. Sedaya mundangan matur suwun dalu menika tamu dengan saking Bapa Jan Saribibu Siweni dan juga untuk mempelai berdua Mas Abdul Rojak bersama Roro Ayuhini Nur Listiani. Yuk. Aja ngejari melong rondone kalopo. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita doyongan. Jaga bendang kowe aja kemalungkong. Jonggrang perang iki kangge kudereng rampung. Labuning kono segera. Tobat-tobat kowe wanita kang hebat. Ora ngerti yen wono lananging jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti pondoso. Loro jonggrang manuto sun pundut garwo. Yo bendong aku terbebendono. Bebana apa wong ayu? Candi sewu suwengi kudu dadi. Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Sing topan putih-putih ning kuburan apa di kuwi jenenge pocongan. Abang-abang ora kutangan apa di kuwi jenenge rambut. Gundal gandul orang sarungan apa di kuwi jenenge kentongan.
jambu iki nangka Pundi Pak Warno. Napa? Oh, ricik-ricik Mbak diaturi. Iya, nggih.